Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para siswa. Pripun pawartosipun? Sami sehat sedaya nggih? Alhamdulillah. Pripun pawartosipun Mas Adit? Sehat, Bu. Sehat? Alhamdulillah. Menawi Mbak Ratna? Sehat, Bu. Alhamdulillah. Ugi sehat nggih? Saderengipun pasinaon dinten menika dipun wiwiti, sumangga kita dedonga sesarengan. Sinten ingkang dados ketua ing kelas menika? Kula, Bu. Mas Dito? Nggih. Sumangga Mas dipun pandhegani rumiyin. Miturut kapitayan ugi kapitadosan sangsowan, tetungga dipunwiwiti. Purna. Dinten menika Ibu badhe ngrembak materi cerita pengalaman pribadi. Sinten ingkang mangertosi tegesipun? Nggih, Mbak. Sinten? Mbak Novi nggih. Menapa, Mbak? Nggih. Cerita pengalaman pribadi menika cerita ingkang sampun kedadian. Peristiwanipun menika utawi prastawanipun menika sampun dipun lampahi. Lajeng saderengipun Ibu lajengaken njlentrehake materinipun, Ibu badhe presensi rumiyin nggih. Mas Dito mlebet nggih. Menawi Mas Adit wau nggih ugi mlebet. Mbak Ratna Wonten, Bu. nggih wonten. Mbak Novi wonten. Lajeng Mbak Dwi Wonten, Bu. wonten nggih. Mbak Safitri Wonten, Bu. nggih. Mbak Fatia. Mbak kok boten wonten semantenipun. Amargi sinyalipun, Bu. Oh nggih, sinyalipun ical. Mas Nur Wonten. wonten. Mbak Afifah Wonten. nggih, ugi wonten. Kelas menika jangkep sedaya nggih. Alhamdulillah. Lajeng Ibu badhe share screen rumiyin. Sampun ketinggal menapa dereng? Nggih, sampun. Cerita pengalaman pribadi. Saderengipun mlebet materinipun, Ibu badhe ngandharaken kompetensi dasaripun. Ingkang kaping setunggal, memahami isi teks cerita pengalaman yang mengesankan. Lajeng, menulis teks cerita pengalaman yang mengesankan. Ancas pasinaon dinten menika, siswa saged nganalisis pokok-pokok isi teks cerita pengalaman pribadi kanthi leres. Lajeng, siswa saged nyerap teks cerita pengalaman pribadi kanthi basa kang komunikatif. Lajeng, kaping 3, siswa saged mempresentasikan utawi nyariosaken
cerita pengalaman pribadi kanthi ragam muka. Kalau wau sampun dipun andharaken kalih Mbak Novi. Menapa to pengalaman pribadi menika? Tegesipun teks pengalaman pribadi menika teks cerita pengalaman pribadi kalebu teks cerita ulang utawi teks recount. Pengalaman pribadi menika teks kang nyeritakake pengalaman sing wis tau kedadean ingkang sampun dipun lampahi. Lajeng wujudipun cerita pengalaman pribadi menika wonten gangsal. Setunggal nyusahake utawi nyedihake. Kalih jengkelake. 3 nyenengake utawi nyengsemake. Sekawan lucu. Lajeng ingkang pungkasan medeni utawi nggegerisi. Sinten ingkang badhe nyukani tuladhanipun wujud cerita ingkang nyusahake utawi nyedihake? Nggih, Mbak Novi? Nggih, leres. Mbak Novi menika kala wau sampun ngandharaken tuladhanipun menika dipun tinggal lagi pas sayang-sayange. Sayang kalih sinten to, Mbak? Nggih, Mas pacar nggih. Kelas 7 menika ampun pacar rumiyin nggih. Kedah fokus sekolahipun. Ampun pacaran rumiyin. Lajeng wujud cerita ingkang jengkelake sinten ingkang badhe nyukani tulodo? Nggih leres sanget. Menawi Ibu sampun ndhawuhi kita tumbas napa uyah, kita nggih kedah lajeng mangkat. Boten sah mangke-mangke. Menawi dipun tunda utawi dipun undur-undur menika Ibu jengkel. Kan badhe masak, Ibu nggih betahaken uyah. Makanipun mula Ibu jengkel menawi anakipun utawi putranipun boten langsung mangkat menawi dipun dhawuhi kaliyan Ibu. Lajeng nyenengake utawi ngsemake. Sinten ingkang badhe maringi tuladha? Nggih, Mbak Ratna. Menapa, Mbak? Nggih, Mbak Ratna menika dipun paringi bapak sepeda nggih. Menika cerita kang nyenengake. Mbak Ratna nggadhahi sepeda enggal. Lajeng lucu. Sinten ingkang badhe nyukani tuladhanipun? Nggih, Mbak Dwi. Menapa, Mbak? Nggih, kepleset teng pundi, Mbak? Oh, nggih, kepleset teng margi. Lajeng cerita ingkang medeni utawi nggegerisi sinten ingkang badhe nyukani tuladha? Nggih, Mbak Safitri pripun? Nggih. Ningali dedemit wonten pundi?
Nggih. Mula menawi sampun dalu boten sah medal nggih. Nggih. Lajeng strukturipun cerita pengalaman pribadi menika wonten 3. Setunggal orientasi utawi pitepangan, kalih peristiwa utawi prastawa, 3 reorientasi utawi dudutan. Menapa to orientasi menika? Orientasi yaiku aweh informasi babagan sapa, ing ngendi, lan kapan pengalaman kuwi kelakon. Tuladhanipun, nalika dina Minggu, aku lunga menyang Kota Batu karo keluargaku. Menika tuladhanipun orientasi. Lajeng peristiwa utawi prastawa. Peristiwa yaiku cerita kronologine utawa runtutane cerita. Menika urut-urutane cerita menika mlebet wonten struktur peristiwa utawi prastawa. Lajeng reorientasi utawi dudutan yaiku rangkuman cerita kang isine mbaleni kaya pitepangan. Tuladhanipun ya kuwi mau ceritaku nalika aku dina Minggu menyang Kota Batu karo keluargaku. Jan, rasane seneng yen ngiling-ngiling pengalaman kuwi. Dugi mriki wonten ingkang badhe nyuwun pirsa? Dereng. Ibu lajengaken nggih. Titikanipun utawi ciri-ciri pengalaman pribadi menika ingkang kaping 1 nyata utawi imajinatif. Lajeng kalih runtut miturut urutarane cerita saka kawiwitan nganti pungkas. Lajeng nyritakake kedadean kang wis kelakon. Unsur-unsur cerita pribadi menika wonten tema, alur, penokohan, latar, lajeng amanat. Tema menika gagasan wigati sajroning cerita. Lajeng alur, lelakone para paraga ing cerita. Wiwit lekas nganti pungkas. Lajeng penokohan, nyritakake watake para paraga. Lajeng latar, ngrembug papan wektu lan wasana sajroning cerita. Lajeng amanat, piweling kang bisa dipundhudhut saking sajroning cerita. Pokok-pokok isi cerita pengalaman pribadi menika wonten gangsal W plus tunggal H. Sinten ingkang mangertosi menapa gangsal W plus tunggal H menika? Nggih, setunggal what. Kalih? Nggih, leres. Where. 3. Mas Adit menapa Mas? Nggih, leres. When. 3 sampun when. Sekawan? Nggih, Mas Dito? Nggih, leres. Wo. Gangsal? Sinten ingkang badhe mangsuli? Nggih, Mbak Novi? Wai, leres. Lajeng ingkang pungkasan? Mbak Safitri, menapa Mbak? Ho, nggih leres.
Wat menika apa? Apa to kang diceritakake? Lajeng where. Menawi basa Indonesianipun menika di mana? Ana ngendi papan critane? Lajeng when. Kapan? Kapan kedadeyane? Lajeng who. Siapa? Sopo kang cerita? Lajeng why. Mengapa? Keneng apa kedadeyanipun menika? Lajeng ingkang pungkasan how. Bagaimana? Kepiye kedadeyane? Ibu badhe nyukani tuladha cerita pengalaman pribadi. Sumangga samangke para siswa dipun semak kanthi permati. Lajeng samangke ibu badhe nyukani pitakenan gayut kalian pokok-pokok isi cerita pengalaman pribadi. Ibu waosaken nggih. Cerita iki kedadean durung suwe. Merga lagi ana pandemi corona, kabeh bocah sekolah dipraina. Esuk kuwi dina Selasa. Aku lan kanca-kancaku duwe rencana kepengin ngontel tekan kutha. Sadurunge mangkat, kabeh persiapan wis tak cepakno. Ora lali wedang ing botol, masker, lan hand sanitizer. Awit ana ing era new normal iki, menawa arep lunga menyang ngendi wae, kudu nganggo masker. Nalika pit-pitan, maskerku tak pelorotke. Awit yen lagi olahraga, ora diparengake maskeran supaya ambegane ora sesek. Esuk kuwi srengenge wis rada penter. Aku lan kanca-kancaku mandeg ana ing pertelon saperlu leren. Dumadakan ana Satpol PP lan Pak Polisi kang arep gelar operasi justisi utawa operasi penertiban masker. Banjur nyedhaki aku lan kanca sak rombongan. Saperlu ngelikake supaya nganggo masker kanthi bener. Aku rada kaget. Rumangsaku, aku wis nganggo masker kok. Banjur maskerku tak benerno. Aku sing mau ngelak merga kahanan wis rada panas lan wis rada adoh anggonku ngontel lan langsung wae aku mbuka botol lan ngombe. Welah dalah, banyu muncrat ana ngendi-ngendi. Lan teles klambiku, kamangka anggonku ngombe wis tenanan. Jebul, masker kurang tak buka. Kabeh kancaku padha ngguyu cekakaan. Pak Polisi yo melu ngguyu. Isinku ra ilang-ilang. Karepku ngombe supaya ngelake ilang malah isin ra karuan. Menika tuladhanipun cerita pengalaman pribadi. Ibu badhe nyukani pitakenan. Setunggal. Apa kang diceritakake? Sinten ingkang badhe mangsuli? Nggih, Mbak Novi, menapa Mbak? Nggih leres. Ngombe nanging isin amargi tasih ngagem masker. Lajeng
Ana ing ngendi papan critane? Sinten ingkang badhe mangsuli? Mbak sinten Mbak Fatia nggih. Nggih leres, ana ing pertelon. Lajeng kapan kedadeyane? Sinten ingkang badhe mangsuli? Mas Adit, pundi Mas? Kapan? Ngapunten nggih. Nggih, dinten Selasa ngenjang. Lajeng sapa kang crita? Mbak Dwi nggih. Aku leres. Lajeng kena ngapa kedadeyanipun? Nggih, sinten ingkang badhe mangsuli? Mas Nur nggih, pripun Mas? Nggih, leres. Kaget ditegur dening petugas polisi. Babakan nganggo masker, banjur kelalen ngombe isih nganggo masker. Lajeng ingkang pungkasan, kepiye kedadeyane? Boten ingkang wonten saged mangsuli? Nggih. Ngontel nang kutha. Wektu kuwi leren ana pertelon, banjur kaget. Ana petugas polisi ngelekake supaya nganggo masker kanthi bener. Banjur ngombe kelalen menawa isih nganggo masker, akhire diguyu wong kang weruh. Nggih, sakmenika pitakenipun sampun dipun wangsuli sedaya nggih. Iki mriki wonten ingkang badhe nyuwun pirsa? Nggih, dereng wonten. Minggu ngajeng kita nglajengaken materi cerita pengalaman pribadi. Lajeng samangke para siswa wonten tugas. Tugasipun menika para siswa kedah ngunduh wonten ing Google Classroom. Tugasipun menika dipun kempalaken wonten Google Classroom. Deadline-ipun dinten Selasa ngenjang nggih. Nggih. Menawi boten wonten ingkang badhe nyuwun pirsa, Ibu pungkasi rumiyin. Nggih, semangga ndedonga rumiyin nggih. Mas Dito nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun nggih para siswa.